Pangakonku dening Bapak Tri Hermadi saking bumi Pangumbaran Enrengkang Sulawesi Selatan. Pangakonku, sakawit aku ketemu lan kenal seliramu kabeh, pancen wis rusak, gapuk, ringkih lan sekeng marang sakabehane. Mula sambat lan tangis kang kawektu, aku prasaja cerita kahanan raga tuaku. Apa iku salah lan ora bener? Apa aku kudu nyilaki swara ati? Gumagah yen kesenggol wen jebabrah, gumuyu lakak-lakak nanging ati jerit tangis. Apa kaya iku ora jeneng lamis? Ing basa Kapitayan kaaran munafik. Jujur anemu ajur, kesingkur lames anampa pangino. Mung sarwa salah anane, pintering pitutur dudu kaya papan catur. Aku ora pengen ngajak ngimpi semu, tinimbang seliramu kedelarung leno, bareng lilir tundane kuciwa. Banjur getun lumayu ngedoh tanpa swara, nanging atimu nyimpen kuciwa. Batinmu kurang sareh, banjur mundomono. Wekasane aku kang kepotangan dosa. Aku kang wis kena pacoban, ketambak kebak panandang abot kanggo uripku saiki. Pancen enak ra kepenak mecaki impen ukara kang endah. Gampang anggerakit anane tembung, hang larik gotra ginawe leno ati. Luwih bawe ro anggelar surasane, nanging wis anane dadi mendem, tatu lan memolo. Seliramu kabeh mestine wis tau lara, nemu kuciwa lan getun ing ati. Kapojok kurang dalan, kaselip ing prastawa ribet. Mestine rumangsa abot, dadi ewuh pakewo ana ing sesangganing pikir. Syukur bagi iso kalis lan durung tau nemoni lelakon kaya mau. Mentas saka lelakonku kabeh, mula dak suwun sliramu aja duwe pandhawa marang aku. Guritku kakean sambat, kebak rasa prihatin sarta mbelet ing kasengsara. Dudu esem kang tansah sinanggem, aku uga mung sadrema aweh pangeling lan tulodo marang sliramu kabeh. Muga sliramu aja nganti nemu lelakon kaya aku saiki. Arep bali kepalang tanpa kuwawa ing bumi Pangumbaran, tansah rinoso kabedang kapan, tanpa ngerti kapan bakal rampunge. Matur nuwun.